Ayo no. Ditutup nih alon-alon Yai. Singo. Suryo Joyo. Ale reoke diatur namanya reoke dadai lho. Ora. Oh. Dari tengah no. Kembangnya dari tengah no. Oh. Iyo. Hore ho Ayo golek ana delontonge sito-sito no. Digoleki no. Panggilan Dwi. Ayo merapat Dwi. Dwi. Oh kerasan deh. Produk balik. Dwi. Oh tak celuk no hansip kapok. Ayo Wi. Waduh, ganti adol ngono Wi. Dwi gong, paranono gong, lore gong. Di sepeda yo, jagongan. Iya. Telatir dep kolektor tempe. Iya, iki nggo tas. Sambleken ger. Aduh. Aduh, oleh akeh nasabah ya. Nggo tas. Jos. Sambleken ger lah, ngono ger. Iyo dulu cinta sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? Kereta sekarang Brandy. Kalau Brandy mana rodanya? Dulu cinta sekarang benci. Kalau benci apa sebabnya? Ya alak kadir jos oma gede tak saponane abot enteng tak lakonane. Ayo Nuk, dirimu dan dirinya, ayo Nuk. Sambleken ger, sambleken wis. Lo kok yoga? Wah, Ini
Jadi jagongan. Singi tono. Yo. Oleh ramban Le. Dari di rambane arek iki. Yo! Ya la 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 la. Ayo, ayo. Aduh Dwi lang Dwi. Iya. Aduh, aduh, aduh. Iya. Ayo. Loh ya apa arek? Dia arek. Kok Dwi. Ih, kona. Aduh. Ya. Wow, hey, ya, yo, ya la, ya, up. Yoga, lihat di rabani yoga. Wih kona. Ayo, ih. Aduh, dikepit. Nggak obat dikepit. Loh. Lawan. Iya. Ya. Ayo. Jangan lupa tepuk kanji. Pasportnya jangan lupa tepuk kanji. Lah, yang ngono le. Tekno yo. Yo. Mana? Atu. Setane kaget. Durung atus seminggu hari ini kok. Tubrane. Ya. Ngono. Ah, ngono. Raine nyawu. Iya, ngono. Liru. Repot kan di part 2 itu. Liru. Kecuali bedah. Yo kalah soalnya bedah. Iya mana? Oslo. Ih, kok nak tekno wis. Tumbaki. Ini iki lek kodho ajab. Ya.
Nugroho. Ayo Kong, golek Nugroho Kong. Ih. Iku sapa iku? Aduh. Nah, iku sapa iku? Ih, Lopes, ya ngono le. wis. Iya. Ya ngono lah, ngono. Ih. Ngecompek. Ih. Ngecom. Ih. Ya. Entekno iku wis. Untune entek. Ayo le. Rapi gawa banyu ben ombe tidak gredeg. Ayo. Untune entek. Entekno wis. Boyoke iku lho. Keliru ngadepe iku. Repot lansia iki. Harimau, harimau. Iya kona. Yo ngono, dadi bakso aku. Ayo. Harimau, harimau. Harimau. Ngawur, ngawur. Bola air arek iki. Hoi. Yo. Awas F, ayo F, entekno iku F. Entekno F. Aduh. Ket to iku. Paro andon. Metu aling darmo iki. Iki golongane titik ular. Ayo. Ngombe banyu jopo jenak gredeg. Mulai kereng arek iki. Ayo kok. Aduh, tuh. Iya, kona, kona. Harimau, harimau. Ah. Ayo le. Ya lek wong panolan e. Ayo le. Iku umpat-umpat gawe mabengi le. Ayo Gong, jajanan Gong. Sing gawe mabengi ku Gong. Oh,
Ayo, P sambitan. Ayo no. Ayo wi, wayamu wi, wayamu wi, wayai wi, wayai wi. Aduh bu, numbuk. Aduh lah kok numbuk. Aduh separuh, kayak bang napi. Cek nih arek kayak odong-odong itu nyer-nyer. Wis rata wis rata. Wis, aduh. Tapi ndak apa-apa le. Omahe cedek kok. Semaput. Tolong, ono bensin ambek korek dicocok. Tolong. Semaput. Bensin. Korek dikorek. Duh kok ndak tangi. Waduh kesambet arek iki. Lin ngono e. Iya. Ya la. Kurasi ji. Bob. Kok duwi durung lah kok disuntek. Iki. Iku keren-keren kowe. Ratakno. Ya campurna lemah wis. Bagiane wis. Lho tenan iki kon. Wayahe. Tolong. Aduh, duduk tepung lek iki le. Hop. Ngene lek panjakaken bun ngene. Ayo wi. Iya. Mencium tanah air, iya. Do jarine mencium tanah air. Edo. Loh. Sebret. Wah, potong 5.000 kon kole. Ini kon. Mana ulum iki ya? Oh baris. Ayo, ga. Yok. Komandan pertelone. Ayo. Oh peleton.
Ulum harakon. Lah yo. Nyanyi yo. Eri jangan. Kok ngaku? Aku apa? Cik. Mangan nemik. Cik. Aduh. Tak pikir setannya miyut lagi ngomong. Ayo. Ipan. Dole Ipan, maju nak. Maju nak Ipan. Dole. Halo, Waduh, Cik. lu bener bikin gong dole. Biayaan. Halo. Ipan lho. Ayo Ipan. Go. Sing iki tambahi, sing iki. J. Oh iku. Tak cangkeme kancane lagi ini. Cik, no. Ayo rek, merapat. Hah? Oh. Ayo ngarahin Jogarta. Mang tak disamblek lagi ini kok nyakit boy. Lo kan lucu pan. Lucu. Jarit. Yo. Ketua Ipan saya kira. Ojo menek-menek tiba. Ayo. Ketua Ipan pokoknya. Oh, setane. Opelmu lo Jal, usapono Jal. Yo opo rek. Kok ndak disoek bener. Sini. Lah yo. Siap gak? Mari suarane entek iso digawe maneh rek. Ayo. Iki maneh arek kaya tengu kon niku. Ayo ga. Arek kok kaya bekecot lemot. Hei. Ayo. Loh. Yuk. Baris. Kene. Ada pulang. Jakre. Bayarannya 50.000. Soro. Yoga kalau nanti pan yoga pan. Ga. Arek kok keluyur. Gini. Ayo rek, ngarahin na Jogarta. Na Jogarta adus. Ngawur tok. Hah? Rono. Loh. Lah iki le. Mas Yoga. Nawakmu. Rono nak karo ayo. Iya. Aku gantine bae. Gantine jaragane. Ayo. Aku bayaran wis entek iki aku wis. Mari bon winginane. Kari kerenge aku iki. Jane iki ndak nyang ki apa? Bayaran maneh di JP. Wis kadung. Iya banyak power mulai. Ayo, Cok. Masalah. Yoga lho, Pan. Singo Wah, lambene, wah. Ika lho, nyoting. Kon ya apa setan? Tak cangkeme kancane. Yes. Danan iki, danan. Ayo ga. Ayo ga. Kate ndak putul wong dikoak. Jajal wungkul. Bejat. Remuk. Potongane. Wah, ya. Wah, kena tipu muslihat wong gini. Ake aja dikoak nek kira botol gere. Siap gak? Ada orang. Kon kok pinter. Pancene dikoak dikeprukno nang kawan ya tugel. Ake golekno wungkul iki kono iki. Belur. Siap gre. Payah aku rek. Rono. Gerak yo balik ke kanan. Balik kanan gerak ya wis. Mas, halo. Balik kanan gerak. Kanan. Rono.
Nono, iki golong-golongane 70 melayang ya. Le, saya ingin enak. Waktu ini sore ngarahin nang Sentul, Brakang. Wis, dapurmu. Jare nang besi ini. Hei, ndak usah lagu. Wis, waktu ini sore yo. Ayo wis, mulai. Bar. Ayo le. Mari ini seiring-iring nak. Os. Belakang persiapan. Ayo persiapan Pak Kanong. Ya la. Yo. Singo Suryo Joyoger. Persiapan Kang Dadi. Ya la. Yo. Ayo Singo Suryo Joyoger. Yo. Ya. Yo. Ayo jajal dulu ini. Harus ditayar dodol solari jane ger. Candale. Logo tuh kakak banyak Suryo Joyo bisa.